Aku tak takon raimu ki ndi to kok dadi ra ketok. Lah aku omong-omongan malah mentuk bun-bunan. Dadi kowe iki sakmene. Ha wong ki manut pertumbuhan nek kaya adik ki munggah nek iso tuwa medhun 5 kilan. 2 3 4 5. 5 kilan. Nek nekeran kae dikilani nu ngerti-ngerti nyemplung wok. Nah, iki dikilani malah keliwat. Siapa nama? Nela Karisma. Dari mana? Dari Tapanuli. Dari Tapanuli. Nila Karisma. Enak ya wewet. Enak. Mau Wes aku tak nyanyi wong pekok loro ya. Oh iya. Iki wong pekok loro iki. Iya. Ya. Manut. Dadi pekok. Kaya pitik ya. Ya iki bintange Liwong ya iki. Aku ya dong aku. Aku paling seneng ya iki kok. Apa jarene iki Kowe iki sapa-sapa seneng. Lah aku ki geleman kok. Tua ya gelem, nom ya gelem. Sing penting oman. ora sembrono bengi iki wayangane ra penting, sing penting liwung. Ngono. Sing penting ki oman nyanyi lho. Heeh, oman nyanyi. Karo aku iso. Lho kok malah nangis. Wes, iki guyu. Oh, guyu kok padha. Lah pilih arep milih sing udat-udut iki. Iki penyanyi ning rusuh iki. Ya, dhewe wayu karo Mas Seono joget wis gayeng karo Den Baguse joget. Wah, aku mresani kaya ngopo iki limangkilan iso joget iki. Wong kowe iki dijogetke kahanan wis bingung kok. Ah iya. Karang uripku ya rusak Kang Slupan. Heeh. Aku ora ngeng slupi kok. Sehat. Emoh nek kowe nek ngemut ora enak. Wah, Soale usu muntek. Iki ora ngrasake. Bojoku ki sing wingi dek. Ki enenge wong kok kesetrum kok. Wis wingi dek. mergo kowe ompong kuwi mau. Aja dipandang wajah, tapi keterampilan. Nyanyi bagus, joget bagus. Lah bangane kowe elek ning opo? Sing penting ki aja casing ning sinyale apik ngono lho. Ah, batune drop ya padha wae. Anak iki ngedrop sak kabehe wisan. Iki wis elek merongos. Waduh. Aku kanca wis rawani kok kowe kendel. Aku nek ro iki mbok donek-nekke apa-apa ora nesu kok. Ah, iya. Aku gila wisan. Tur ya wong ki nek wis ngrumangsani apik. Heeh.